Bukan kucing, Lur. Gulimu kok kemroyok. Gembule suara kok lah kok wes. Wah, lah kuwi. Iki. Gembule tangi. Mambunge keluwen kok. Pilo. Pilo. Nih. Pilo. Pilo. Lang. Pilo. Pilo. Saat pame lagi tangi turu. Kene, mana kene? Nek sabar nih sih, sih diracik nih. Tuh, lan malan dorong nih kono. Eh, dinteni sih, dinteni. Panganane sego, sambel, campurane kae. Lalapane terong. Wah, lalapane ya terong. Cemilane jadah goreng. Ya jadah goreng. Wah, lho guys. Pas sabaran wedane iki. Sego dikeki apa iki? Pur. Pure dikerut. Tempene loro lho. Wes, dong ngantri. Sabar sih, sabar. Sik digerusne iki lho. Iki. Sabar sih, sabar. Sik diulet iki lho. Diulet. Lo. Lo. Yo. Iya. Mangan awan. Yo. Niki kok kemenyek dhewe iki? Rada loro. Pilo wedi. Pilone wedi. Pilo. Ilone wedi. Ora leh tukaran lho ya. Nek iki cah elek-elek iki. Bul. Wah. Oke. Benguke iki. Cina tak cing di? Wah. Okay, men. Sing walu urung tangi. Saya layah. Sing walu saya turu. Kloter kedua. Kloter kedua cilik. Kakak ini lho.
kayak nih banyu anget ya. Umat tuh eh mendem apa nyapa sik diimbui kerupuk. Sik diimbui kerupuk. Diimbui kerupuk. Yo. Nah, tukaran. Yang. Sepeda warak. Iki semempeng dhewe iki. Ayo, kayak tintane. Oke ya. Trio cilik-cilik. Kerupuke ulet. Kerupuke ulet. Sewel bos iki.